nembung pelem kok 15 kilo ya tekor bakule ora. Wah wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Pukulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake? Kita maringi pelem pertangga jiwa nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun, kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah. Jane ana ngapa to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togog ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek kowe tengok-dek langsung kula trima jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togog? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngapa? Mbok wis sak titahe Gog digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak pikiran werna-werna, ora usah ndadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebul gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Gog. Aku ki wah piye ya lung arep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes nang pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya Lung. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek iki, aku apa piye kok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi duwe sedulur, Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok ning kawah Candradimuka. Loh. Ning kawah Candradimuka? Oh. Monggo bengok-bengok. Pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu, merga wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk, ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Terus
bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candra Dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Iki ora pangling rak Bagong to. Padhe heeh. Lu ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya kong. Ora le nyolong. Hus. Boyo sing apik nek apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan po kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa tok gagas. Tapi wo, gelem po kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh, matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, biyen nek upama dikeprokke kowe, Pak. Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikai nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo Pak gawe tratapan pakdemu. Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusake ndra-ndra apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni patenono ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampung kene ku arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe wae to, Gok.
Aku ditulungi bapak digobali ya apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek tenan plek ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha to? Heeh. Teleke dadi mbilung. Ngono kuwi tulungi ya, Pak. Gong. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Pak? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi anakku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Jero kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong kok ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude? Kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing ndadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Ah iso bagus malah kecendelan rondo pirang-pirang rekoso ning ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo triyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Tak dadekke wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu, Wong? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah, catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja kok. Kuwi borokan muni piye iki, Mo? Jangan klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat kan nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong muga-muga kasembatan panjang kamule. Oh. Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gong. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkere. Tangane tumpang ke mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesese. Aku kaya ban gembos madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong.
Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempet iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Kene nggo tadah itu. Es. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo mane gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya sithik. Wong yo wis sithik. Maune ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Coke sik. Lah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Nampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya. Iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, Ngono to. wah. Toko. Waduh ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku Aja watuk. ngampet kok bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Iki aku nak njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jaman-jaman. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mek Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso e. Yo tak dongak-dongake lakon. Wis malik toga. Wis. Lam-lam berjiwatan. Boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin.
Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndara? Nah, lingguh ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah-alah, gawe aku ya ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Jano kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Togok. Nggih, pun gek minggah teng kayangan adi kula Semar dislametke. Iya Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten? Kae borok mburi kae. Mbok lunga. Srakajen ket mau. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongaki kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Guru Wiwit saka jagat budal marang kayiwangan, rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake, aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing Pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembatan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju, sing sak bobot, nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pertangga jiwa lan dipa nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip eneng jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, Piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik. Ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik. Tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman, nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo. Kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrahipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Ngelingake marang kowe Manik Maya, syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk
Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ingkang saknyata kathah thukulipun wonten ing Kayiwangan. Menawi Bagong namung betahaken setunggal plemertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala, kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ing mapan wonten ing Kayiwangan, Kakang. Hatiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono iki janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kenceng warudaya pak pong syukur di. Menawi jenengan dika tumuli enget dhateng Purwodoksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawa badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalpatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sakmangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo. Mila ing saking menika Kakang sakmangke boten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala, nanging klebet Kakang Semar Nalagareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nalagareng dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi plemertangga jiwa karo Jambudipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing dharep plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ki bakal kena lara luputing pati. Wis pan ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrana Petra, plemertangga jiwa ki legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi plemertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi plemertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, plemertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi plemertangga jiwa. Kali pelem dusipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe. Oh, urung tau ngrasake koyo wawe. Nah, ingatan badhe kula aturaken Kakang. Ya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawaning atiku Manikmaya. Oh, Kakang. Sawetawis plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala monggo kula aturi karahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Nalagareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk-embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi ditokon tuembel ya, Tru. Ha iya. Aja rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala dupi den dahar dening para kawan sumerbet kang panon plak kapidala datane nget Purwodoksina kagiat kadra kasaniwang mikulun Bathara Narada wau panjenengan menika pancen wah
Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng para pertangga jiwa jambu dipun oleh dipun dhahar dening Semar, Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Aduh nuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus Rama kaliyan Ngraka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos mekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun? Ingkang karya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bathara menika ingkang badhe tanggal sinten to Widi? Kakang Mrodo. Prawi. Niat kula pancen mekaten. Krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadiwatan. Kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangga kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Wah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Trada menika perkawis kula. Kakang Trada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Trada. Indra kluntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane wis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papano ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungkuh wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan angel dikandhani kok. Lah pripun tadi dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun. Sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sampai iki kok. Kok iso matang kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Iki apa iki? Lha ana apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Trada. Menawi Menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha iki lha kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lha menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu kulup Arjuna padha kanthi raja sapraptanira nggih Janaka. Asu anu Amit pasang Kalimantabe tinebina ngilodune dumawaing tawang-tawang Pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Iya Janaka ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka. Kula cancang pucaking remi. Weni dumawaing wijang rumuketing werdaya saestu andadosaken cahya
cahya nur cahya ndadosaken Giri Patembaya. Iya Arjuna, Giri Patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka Wadaraja sak prata kita. Pukulun Bathara Teka. Narada, wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, Nggih. Kula pundhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita swanana ing Kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing Kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna, apang kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayiwangan? Kenging ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sapinake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaketet dadi kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun narindraning Paladewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Boten nginten babar pisan. Menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene kok raine nang kono. Dume rambute dawa digebeske. Pukulun menawi ditela mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Saronsari Budana nangun juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putra Arjuna wonten dawuh yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun mboten ateges kula badhe wantun lan panjenengan Pukulun namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggu saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka ora tok waneni kok sapinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane.
Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula boten idri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi Pukulun? Ah, widodari ki rayane do kepuyuh. Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pasderekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring dawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken. Kakang Trata. Menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra. Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawuhaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar. Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dipone wala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe. Ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kuwi ora. Ayo iki dadi kesandangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapake kakang kula, kanca kula sapa? Asing nyandangi kowe Janaka sapa? Si Tomber. Togok. Walah, sing nyandangi Togok. Iya, nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun niku Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungono dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan. Kakang Semar. Terus ndara kula ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan. Saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih. Ndara Nala Garing dalem Den. Kaya dibondo. Nggih, kaya kirik. Wes. Petro kowe ya dibondo. Nggih, Ndara. Padha tak uculi.
Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nolo Garing lan Petruk kanthi kinurmatan kelinci ujul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ujul. Matur nuwun, Ndara. Ora dadi ngopo. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Sik. Lah, periksane. Ndara Dalem anu opo Garing. Waduh, Ndara Jana. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manohara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dersanala. Nggih. Minggu sore suntik. Kan aku ngerti kowe ya. Mulai tak rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Petra kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya nggre ngene iki. Ndara? Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados ngawur banget. Pulun rada diundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho nek ngomong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ra iso mikir, ra iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana lho kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mung aku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadedayan kaya ngono, Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Janaka. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang rada kula dherekaken kecilikan ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang rada kula dherek. Ngono ki rada wangun. Ayo. Werkudara apa? Lah kok dadi wis nganti suwe banget. Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta. Marata coba tak takoni Dimas. Yo. Apa Siadi tau paring pangandika ingkang natoni marang atine Panakawan? Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Mergo Werkudara ngrumangsani kanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene mergo labuhaning para Panakawan. Bener Yayi? Yo.
Si Adi dieling-eling apa tau tate paring mangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Ponokawan? Durung. Ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprong. Mergo panjenengane utawa adiku Jlamprong kuwi pendak dina srawung karo Ponokawan. Mbok menawa ana tembunge sing ketrucut, ana tembunge sing ora disengaja nganti dadi tatune atining Semar lan sana-anane. Mula takonono Arjuna kula wonten maring adang. Apa si Adi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Baka Prabu. Kados menawi dipun ngandikaken Kakang Mas Werkudara, sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kaliyan para Ponokawan. Jernyatanipun Ponokawan menika Kaka Prabu pirsa piyambak tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu atining para Ponokawan Werkudara. Kula ngaturaken bekti. Ya Kresna Luntama. Guru hakeku aku ngaturke bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nanging ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngasahke kaprawiran? Apa bakal niat ngiyas sarta ngilani marang Bathara Guru? Teka nalika semana kowe sowan ana ing Kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacing asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngena marang para Jawata Janaka? Estu mboten ngertos kenthang kimpuling lelakon. Pojok mlereting kahanan teka Paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka. Lepat kula menapa kulun aturi paring dawuh mangke kula badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka kita munggah ning Kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani karo panjenengan ulun sekecap padha sekecap tumulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayaning apa guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sura pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun lumaku mlayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan mari ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candra. Aku sing adili. Kosek to ya aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petung ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sing undi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lan curing bawana dumeh dadi wong ngampuh nganti wani munggah ning Kayangan. Kosek to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru hakekku tangeh guru bakal guru karo titahe. Ondene pecahe ndase. Kosik sampun ngantos menika mangke damel dedah antawisipun Werkudara lan Janaka. Kula wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing Kayiwangan menika leres. Iya. Nyata blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten ate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidhal saking negari Ngamarta kula menika sareng ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing Kayiwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Kula ngaturi nganti ingkang wayah ketiga dhateng Kayiwangan. Ayo yen kita ora percaya karo Kaka Prabu klilanana kosek aja kesusu. Menungso ora tatanan keparat ngembar rupa karo Janaka pengin tinju ngakhirat nyawamu. Janaka lagi topo? Iya, aku tak omongke lagi topo. Malah begawan cipta plempem. Oh iya. Iya. Arjuna Jugara nggon kita tapa Janaka. Wiladal tapa barang to Werkudara. Wah, sapa kuwi? Cengeng
cengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati ya kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun kuwi kados pundi Bu Kulun? Panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jag-jagan tiang-tiang menika mestinipun Bu Kulun menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Pukulun Jatimurti. Menapa tasih badhe niat nggadahi pangarti mboten sae? Pripun kula tanyun prisa? Lah kene iki meh muncul Janaka ya. Kocar-kacir ndekno sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu mindak ingkang sae. Supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kaliyan Petruk kaliyan Gareng. Kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bathara Narada kula menika Janaka. Ya kok sik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tak anggap Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu Wis manuta. nggih nistakaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah, kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Namung malah kula saya wireng, kula menika saya gedun. Teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngoten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngoten? Nggih Kakang. Badhe ngresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestrisula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngomong dhateng Janaka menika? Wong ki nek peteng ora iso nyawang. Lha trimesane ndi? Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, Guru kita arep mboya trima. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candra Dimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngundarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma. Edan nduwerke karo Sanghyang Menang ya wani sembrono. Nggih Bu kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening Purbaning Hyang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkeng bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa. Nalendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah nanging ana pitunganing Hyang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Bu Kulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi Manikmaya. Inggih Bu Kulun nyuwun pangapunten. Dene kapindho kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 12 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Nembung pelem kok 15 kilo ya tekor bakule ora. Wah wis.
Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Pukulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono manik moyo. Ulun kundur makayangan. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelemper tangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun, kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah yen to pasaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Pukulun, menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekan semene. Aduh Pukulun, bakal hancur saya Pukulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula Pukulun. Surem-surem Tiwangkara kinten. Ora diayomi karo Pukulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kaliyan kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kalawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung saderma nglakoni wonten ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugara ya Teja Mantri. Ngestaken dawuh. Badhe kula ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripate. Nyuwun tulung Pukulun. Werkudara, nggih. Aja nganti wilara karo Arjuna iki ya, nggih. Yo. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Arep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Iya, mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun boya doyan soto. Pukulun mlari ngertos napa bedanipun soto kali siti Pukulun. Bagong aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Wah. Iki sapa-sapa jago-jago kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugal kuarasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan Kakang Rada. Prawi? Arjuna menika ki mandhap saking pelenggan. Medhon sekali medhon iki karo duganmu. Lam-lam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Sing arep dipermak ki apane? Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Arjuna luntampa. Kula bakal ulun paringi pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangan panjenengan Koko Prabu. Iya Janaka iya. Raden Janaka rasuk diwangsula. Pukulun. Ora kowe iki mbang sapa? Pukulun Sang Hyang pendek dengkulmu kuwi. Pukulun Sang Hyang Wenang. Pukulun Sang Hyang Wenang wis bablas kok dadak diceluk. Ora kecawe ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Manjodipati. Oh. Kuwi ampun sengala nganten niku Kang Mas. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ngono, arep nampani pangestu ra? Nggih, Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon, Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak catut cangkeme tenan. Maraya aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi ngene kowe, Bagong. Edan iki kok suwe banget to ning ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin. Halo. Ngandel ora.
Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Iki biyen ana tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumen lho bocah siji kok ora kaya Galeng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagongan tampanono plemretangga jiwa Jambudipa nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Kowe njaluk ora, Ning? Njalukno. Isine brek. Sintai kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to. Wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan. Pukulun kula nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna, ulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit. Guru hakeku Bratasena. Ulun nyuwun pangapura. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Iya ora apa-apa, lalekke lakon sing. Kok aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaene kondur. Iso rame iki. Iku aku isih bangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripaloh jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielingke. Mergo menungsa lumrah, kedunungan nina lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Iki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuhane Bagong. Nek sampean kondur sik rugi ora kecekel lakone.